Mas Bambang Ganesha Production. Ati kang nendang sangiteria hanyawa aku kowe lampu katresna Mas wong ayu tak jaluk aja selekan tresna pancene tresna kuwi akeh pacokan.
Angkat kula wong putri Tresno tenan Gendang saking coba Tarewangi Tapateni Laire tresno kang suci Kang sunyata Kita Gusti Ratu Isih wiji Ayang-ayang sampun katuraken pamundutan utawi atensi luwat.